ratu Salma ratu Pujunggo Kandar Beni kita paku sate saking negeri mongso duwe pawitan mau wali songo ngangge wali songo ngangge waya menungso Kenarya bapak malu pikir Kakak Mas Tonojo Yayi Galwoco Hai tinggal bubar tangkar kados lebih ketamparing kembali pindane bentuk perang keterancen bandir gandeng bener apa sing dadi kandhamu Yayi wis dadi kewajibaning Sadramana siji ngayomi kalon kabeh para kawula Pramaksa marang bumi kelahiran ngorbanake bondo yen kula nyawa kanggo srana tentreming raja ora mung ngayomi para kawula dadi ngayomi para brahmana najan beda agama beda kapercayan ora kena padha wadan-wadanan kaping 13 sasi marang kawula dasih ing ora kena pamrih pondre kaping 4 Balaksana kuwi janji pelatilan pakatine nyawi jucap lan tumindak ora kena cengkak ini pungkasanipun Kakang Mas tumindak bener kanthi dasar adil manut paring kitab suci wahyuning ilahi yen pancen kowe mula darmaning satya aja nganti ngamarta kabroboling angker saya-saya paman pengiran rancang mami kateng Kakang Mas selawi wae diraken bojo karo sambeting carita nggih ingkang mapan wonten kasatriyan Madukara garwa widodari kayangan Betari Dresanala bengkeng sawise-kal suwise parolik mengas kombang bagung krana ngrungih netron damar kang ines
Lating gula satempling waja putih mijitipun. Wamalan nyangkal tutuk juga mangulanggan widangan Rajumas. Payudara nyingkir gading sak kembaran. Wanginganipun awon temit. Woni sing nyutang gasir. Kempol bunder tanyaya binubut. Rajaning suku Pindo siring sarapa. Nalika sena kadhep sanipun ing putra bayi ing maksih dirajang keweneng nggih. Raden bisa geni ya lingsang geni. Tengsi timur kebasan teringi calpupuk berambang lempunyangipun mengeraken Raden Antasena ya Raden Sena Atmaja mangkono lan ciptrenggan ing kababaring lisan. Wasana sutra maneka warana pringgih kencana ratna pranabra bendera layu komite Sendrang Pandras sing maruta sirna kumarane liya mangkianku mlebeteng tuwaja Supras kayu bangga prapal puspita panjraing bumi nganti kaya winalik menggalipun pipikur ngomong kawan ati mungkin napa pangesune Bibi Dresanala Antasena ora nemoni alangan siji apa najan aku ora iso basa Antasena ora iso nyembah ning aku ngaturna pangabekti kalawan Bibi Dresanala tobat Totompo yonggir ora gampang istunipun bibi tanpa nono kapundhya nang bumbunan ragala nang geman ndayanana mustika urip kemulyanku ya Bi muga-muga kira Antasena wis geni padha Kanthi Arja nggon mundir kekal kang resmu kula
Napa pangitun ibu aku lan nemune alangan siji apa? Ijeng kene lae cabuca ya ulung ica nyembah ning yo ngaturna pangabekti kala kowe ibu. Tatompo yo nggih pangistunipun ibu wetampanono kula bisa geni kapondhen dadekno cimatuli muga-muga yo nggih. Lembe dolan saka ngendi Antasena nuruti kalawan menangise bisa geni ing atase bayi durung ilang pupuk brambang lempuyange dolan mlebu nang madane alas sangker gawat keliwat-liwat wingi mati-mati satomra sato mati jalma mara jalma kemlayu ning gumunku iki Guru macan kepengin dolanan karo macan nunggang gajah parandene kewan galak kang mawisa yen kepethuk kalawan adhiku wisang geni ora ana kewan kuwi mau banjur gawe cindrakane adhiku Tobat-tobat kula sing lumrah wae yo nggih yen dolanan yo sing lumrah kowe jane duwe sapa sing beda kaya ngono kuwi kedayan saka dayan Bapak sambat praloyo Dewa pertarane jagat Dewa pertarane jagat ayo bloko bae karo ibumu aja gawe gelo marang penggawe wong tuwa kuwi digadang dadi bocah sing bekti marang wong tuwa sakloron lho. Dadi bocah mboyo dolanan sing lumrah. Apa dolanan montor-montoran, apa dolanan grindingan, apa montor mabur sing ana kitirane. Aku ora seneng dolanan ontong-ontongan. Montor-montoran ora seneng.
Montor-montoran ora seneng. Ora seneng ontong-ontongan. Montor mabur sing ono kitir-kitirane. Ontong adun sing ono iting-itingane aku yo ora seneng. Lah senengmu apa? Matur senengmu apa? Bu, kuwi canggene kepengin lengganing kulci nila cendani bu obat-obat. Kepiye kula? Kursi nila cendani gerak palenggan ning dewa. Apa kowe kepengin dadi ratu ning dewa? Aku kepengin lenggah ning kulci dadi ratu ning dewa. Obat-obat lu keluman nggih, lu keluman. Lu kewalat. Kawit kursi nila cendani kuwi gede pengaribawane. Ngati-ati lho. Njagong kene kursi sing lumrah wae. Kursi nila cendani iki palengganing dewa. Dewa ki papaning gawat liwat-liwat pengin kepati-pati. Mengko nek banjur napa pengariba sing gedhe wisang geni napa widananing dewa. Mati aku yo wani yen ora lakon timbang gagal. Lowong mati ora apa-apa iku. Kepengin lenggah wonten ing kursi nila cendani palenggane ratu ning dewa yang pikulen Bathara Guru. Eling-eling penyuwun Raden Sogeni saged nuwuhaken gara-gara tering kayangan. Rengam sri lemban diri balas prakaca jomplang-jomplango. Kawacandra dimuka ndeg topo bledhog mencing maca galagil. Eling-eling nalika semana Bathara Brahma kaliyan Yama Dipati. Nalikanipun Bathara Brahma dipun kengken sampun gentos wujud
ngembari nonton Durmati minggah wonten madanipun Gapi lan sukma dengan Jayatranyo iku lor Gapi inggil Sotolon Kresna ayo kelo Dusana kawan anak lanang dirangkula ana tamu iki Cakraniro